Kanggo ngormati sing lagi live streaming, kanggo Nokta Dijunti, ora ketinggalan kanggo Mimi Sapudin, kanggo Mimi Oo, lan kanggo pen-pen Sang Putra Dharma, ora ketinggalan kanggo kru Dinner Jaya Production sing lagi kerja bareng karo Sang Putra Dharma. Yunang kelarane diputer kanggo ngormati sedulur sing ana ning luar negeri kabeh. Yuh, Bapak Kuwo, kanggo Bapak Lurah seperangkat desane Keding, Mama Bumi, apa maningkin acarane acara sedekah bumi. Ya. Ya nang kelara diputer. Wis cukup lerane Dijunti
sayangmu kita sirani kita langkah rasa percuma balenan maning yen arep lelara Imin sing dadi narjaya bro Aa Jaidin wis bekel sunti gawe lara wis berjuang di sia-sia wong brebes acu wong brebes wong brebes disawer mani wong brebes wong brebes awale digawe nyaman wis bosen sekian ilang demane disia-sia malah dianggep langka wis cukup siranya lima rimari demane mumah